ke Pak siapa tau Pak? Aduh, apa itu? Pak siapa Pak? Lupa aku namanya. Lu kok yuk mata masak mulu ya? Lah iya. Lah ngono. Lah nak kelo patang area. Lah iki buka sih, Mah. Truk mundur nyemplung lho. Lah cek tas lho, Mah. Apaan? Masa lah. Mundur truk e tas. Lah iya. Lah patang area. Mandek dulu teh. Saya bisa. Ini lah, iki lah, iki lah. Tak kira nek parkiran sing muni. Bang, gak pernah ada lah, Pak. Di sini, kene, kene. Jember. Patung reyake kok ngene. Kosongane aman. Iki video setting dulu. Ini sama nih. Video setting. Tapi ku nang ndi ya, Mbak?